Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada ma fi ilmillahi sholatan Daimatan bidawami mulki Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah dinane Isnen 12 mulut tahun gajah ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang rama asmane Sayyid Abdullah ana ing donya sira Islam rukune rukun Islam ya iku ana 5 siji syahadat loro salat kang sempurna telu zakat papat poso 5 haji Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada ma fi ilmillahi sholatan Daimatan bidawami mulki Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah dinane Isnen 12 mulut tahun gajah ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang rama asmane Sayyid Abdullah ana ing donya sira Islam rukune rukun Islam ya iku ana 5 siji syahadat loro salat kang sempurna telu zakat papat poso 5 haji Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada ma fi ilmillahi sholatan Daimatan bidawami mulki